Seger. Ojo gondelan Toyeng, ojo gondelan toyeng, ojo gondelan toyeng, pelem. pelem. Sinoman, terima kasih matur suwun permintaannya tadi di depan. Kita banding dulu. Mas Manten senyum dong. Halo Mas Manten. Pengen putra putri berapa Mas? Pengen Ora pengen anak. Jenengan. Aku tak dangu nyuwun pirsa. Mas Manten rencana pengen putra putri berapa? 10. Subhanallah. Hebat. Kelingan manis eseme. Mas Manten terus kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayangi karepatiku dadi lakon bojone. pesona ae Sayange wis duwe bojone lagi ping pindho Pak nanging aku wis bacot tresno. wis bocor tresno Nelongso rasa ning ati yen aku ora kelakon melu duweni. oh ahe Jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo ojo dirampung. sumpah ning pati yen kula sida dikawin tekan ati ora bakal luru ganti Pesona Indonesia pesona jalur Pantura ya nak. enak tonggone ditimbang bojone dhewe Ngapusi yen ra percaya dijajal wae aja rungokne iki Mas Manten. Obat entek iki mau sing rupane kuning ora dimplok. Ayo rada konslet. Bahwa enak arep tak biacok cah iki. nyapa to Mas kok Enak Wong bojone kok, tanggane. penak Penak tonggone tonggone ditimbang bojone dhewe yen ra percaya empon kok Pak tanah ngene Indonesia membutuhkan seorang Rizky. Loh, Kudu enek sing iya ngene iki. Nggih. Dadah kodoh dong banteng kok kene Hebat. ora ngene. Monggo Pak ngersakne. Mboten jare. Nggih Pak. Lho, kono kok iso sok kene. Wayahku to. Retak. Sayange wis duwe bojo. Wis duwe bojo. Nanging aku babayan aku wis bacot tresno dereng rampung. Wis bajut. Ana longso babayan rasa ning ati. Ayen aku ora kelakon melu ngeloni. Anake Oh, salah paham neh. 10 Mas Manten nggih. Siap. siap. Banyak anak banyak rezeki insyaallah. Amin. Jabu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo ojo dirampung. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin Aduh, tekating ati ora bakal luru ganti. wase. Untuk juru lagi Karang Taruna terima kasih. Pesona Indonesia. Po ame ame belalang kupu-kupu
jam tilas tak enteni ranjani. Rizky, Dalan. doa yang terbaik hari ini adalah doa mempelai berdua. Iya. Awit Rojo sedina ratus dalu Mas Manten panjenengan sinengaken ing ngaluhur bebasan apa wae jemeneh kok ngendikan krenteki manah wae kasembadan. Amin. Ngono ae donga kuwi wis kasembadan. Amin. Ning dongane aja karo iki lho Mas. Iki racun dunia iki. Jane ora. Aku nak wis insapke ora ya Mas iki dinane aku wis insap Mas. Entakne bengkok ya ngene-ngene iki. Sayange wis duwe bojo Lagi pengen nanging aku wis bajo tresno. Wis bajo tresno. Elongso rasane ngati yen aku ora